Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng awita denceng dencengan jagat dewa bathara awan wonten dawuh nggih boten pangling menika kadang kula Jodipati pun para kudara ingkang sowan wonten wigatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggih paman lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nun ngestaken dawuh kadangipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara sarawuhing Siadi padha kanthi harja sawaning Dimas nunggul pawanangono ing Praja Ngastina Yayi wah Duryudana kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katura iya Yayi Ndatompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndagegem dadekake jimat sengguni bapakku aku ngaturake sembahku katura inggih nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian dipun sekecaken anggenipun lenggah angger Werkudara kaya wis ora kepenak praptaku Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura Durna bapakku Werkudara nggih bocah bagus anakku wong gagah anakku wong jlonet anakku wong sentosa Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya Lik ya nggih iya pangestune Bapak Tampanana ya Werkudara iya ndak gegem ndadekake jimat syukur sapa ingkang nderekake sowan wonten negara Ngastina aku mung ijen wae cah kendel kowe panjenengan lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya iya pancen ngono oke biaya Durna bapakku iya prayogakno nggonmu lungguh ya Werkudara wis ora kurang kepenak piye banyu suci Perwitasari isih to nggih isih syukur aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara merga kuwi ngelmu kasampurnan ngelmu jatining urip manjing suruping surya iya pancen mengkono aja saben wong tok wenehi banyumu banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara iya kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki kentekan apa banyu sisu banyu suci Perwitasari Dimas kadangipun Kakang Padharjo sapraptamu karna kakangku slamet bektiku katura tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem ndadekake jimat Werkudara sawise satata nggonmu lenggah Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima nanging gandeng aku njujug ana ing Sukalima tinemune suwung tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan negara Ngastina kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna
tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan njaluk palilahmu aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake, tumuli dina samengko wektu lan Purbawasisa tak kundurake marang Duryudana kakangku. Budurna, wonten dawuh, Nger. Kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garing Stina betah kalian Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu, Nger, menapa dipun parengaken kula ora dimajengake kula sowan. Ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula semanggaken Bapa Wreban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda ing kena selalu gimbal manyar-manyar duk neng Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara. Durna bapak kuwi. Ana apa, Nger? Ana apa? Lah kok kading ngalem temen? Dene kowe suwan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitunganku wis ana tetaunan nggonmu ora suwan ana ning Sukalima. Ora kaya dene nalika kowe mbutuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh mbok kukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan, ingkang pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi kok ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dhuwit. Wah, aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh aji supaya iso ketrima uripmu? Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging merga nggonku manembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babagan ilmu? Apa takon sastra cetha tanpa tulis? Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok ta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lole. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Wreban Durna. Mula sowanku aku pengin takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Kentos walu gimbal manyar-manyar duk neng Dunggul Wana dadi asras dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang kararjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra ning nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantaran wektu setahun. Kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu ku endi lak golekane? Werkudara? Nggih.
Aku njaluk wektu ora ketang tulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembadan. Mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon penjagaku. Wah, gage semedi ya. Tunggunen sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Iya. Tunggunen telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Waradropati menyang endi. Ing Tan samar mamuring sukma sinukmaya. Apa cara? Sinukmaya winayu ing ngasepi. Atite tante. Semedi kok rapale kaya ming awur-awuran. Ana rapal kok atidut bareng. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Lole Werkudara anakku, Nger, anakku Werkudara. Cah bagus, Nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Iya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karuan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodarine. Saman mawon Dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Waradropati isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumana mosek ana ing paningalku duk nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Waradropati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ingkang kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbak Yuku Waradropati. Kowe sagu? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincat apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesehu ucapku dhewe. Bagus. Pandene ingkang gumana mosek ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sopo kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kowe sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong. Kowe ketemu karo Waradropati Werkudara. Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wenthah karo Bagong wiwit jabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah,
aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa. Wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali. Nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo. Tegese mbayumu ora Drupadi ora bakal bali. Lan kowe negakake patine kakangmu dhewe Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane kunarpane kakangku barep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to, Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong tok pateni, sore Prabu Dewi Waradrupadi bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esuk Waradrupadi bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, aja nganti klerak-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoki barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbakyumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakjroning setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, mbakyumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing kelawan Dewi Waradrupadi. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung, tuna lan badine. Aja kesuru nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep temandan ki kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni Werkudara. Ngati-ati lho Bagong ki tau karo kowe ngono. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara arep gendurenan gelar kloso. Mengkari menyang apa ora? Ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. wah, Bagong njaluk ngapura. Leguduk swalu gembol, Sumorante. Dipate. Pripun? Pripun? Sampeyan percaya mboten kalih kadidayan kula? Nggih. Wong ini lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko teng negara Ngastina dadi jalaran. Anak Prabu Duryudana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampeyan pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki mudhar kabeh. Kok sampeyan dipenemu kok senengane ngrekasake wong ta, Dipate?
Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Oh nggih. Kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sangel melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara baterene kebak. Mboten sah dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tekaning pati. Nggih. Bagong pateni alu Werkudara. Bagong ora bakal silak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plocot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Gareng layat. Bar layat lara. Oh. Niku kronologise ngoten niku. Nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles sagakane. Gareng mati. Oh, ngaten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wit. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati. Semar mati Pandhawa sedih. Lho, matane Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati, dheweke terus nglokro oleh dadi ratu. Lengser ke Prabon, dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Drupadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Kowe dituthuk-tuthukke pager ra karo-karoan. Sing dituthukke pager niku napa? Le mangkel niku lho Dipati. Oh, nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten ing gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedine ra jamak-jamak. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa mboten moncer? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima dienggo mengkurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku. Angge perang ta. Napa mboten adul? Pun sampean rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pandha tekaning pati. Boduna. Mboten dawuh, Ken.
Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan miturut paningalipun ing Bapak Sukalima ginangan paningal kula balik ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ngaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasembatan mekaten. Monggo ta dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane iso ngaturake napa sing kula ngeruwi wae. Nggih. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh Yayi. Pemanggihipun Kakang Prabu Karno babagan perkawis menika Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika lho. Naminipun Menapa menika? Paman Arya? paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo, sak menika Nyai Prabu mulai bali pitados kula semanggaaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jenenge lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun, malah saking paningalipun ingkang raka ing Ngawangga, Kurawa badhe kewirangan. Oh, dunu kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karno gadhahi pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhahi pemanggih dalu menika Pandhawa Sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun, monggo sak menika kundur kedaton kemawon. Mangke mindhak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Paman Arya. Wonten dawuh. Budhana Kang Padhasipa, wis ta sing ngomong ki kono wae. Sing ngomong ngendika ki men Prabu Duryudana wae. Mencek-acek Kedhepati. Nggih. Budhana Kang Padhasipa ingsun kundur kedaton. Ingsun ya iya. Ya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni. Purna gatine marangkilan. Sanutosa kundur kedaton jeluk saking damparan kula napit gambaran gading. Kadiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil upacarane keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Hey!